Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Depangaken nami kula RE Nadia Marfat Hairunisa, kelas 8D, nomor absen sekawan likur. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nadia, engko aja lali ya, garap anu lho, garap bahasa Jawa. Oh iya, lali aku. Balik sekolah ya. Oh ya, balik sekolah ya. Oke, siap. Ya wes ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Yang kepala matur mangke bibar waktu sekolah Nadia badhe panjenengan garap tugas bareng teman-teman kemarin ya. Loh, ora mulai dhisik. Maem dhisik. Ya. Boten yang menawi wangsul rumiyin bedalipun mepet kejawi saya namun wonten wedal semacam Ya wis, nek ngono ya hati-hati ya. Iku nek wis bubar sekolah yo mulai. Sebab isih ana penularan corona. Hati-hati. nggih yang matur nuwun sampun Ya, kula nyuwun pamit ya. hati-hati ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Yunus Baskara akan memperagakan drama Unggah Ungguh. Bun badhe pamit. Oh ya, Bun kepareng matur. Mangke bubar sekolah kula langsung ngerjake tugas. Laura mulai dhisik. Boten menawi wangsul rumiyin mangke wekdalipun mepet. Amargi namung wonten wekdal setengah jam bibaripun sekolah. Bun matur nuwun Bun nyuwun pamit. Oh ya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.